ora mudeng kersane Pak Lurah kok njaluk lakon Begawan Sadowala ya apa sepenting iso dilakoni apa saurunge Mas Andi TB iki aku arep nampilke anakku wedok sik Nduk. Oh ya support musiknya siap ya Mas. Sapa Genduk Lintang Kairo iki yo saka Kediri sing lagi naik daun. Oh support musik ya Mas. Monggo Nduk Lintang tak aturi jumeneng. Oh ngono ah saurunge Mas TB ya. Yo berpacu dalam musiknya Indonesia. Oke nah ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nduk Cahyu. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh, Bapak. Kabare saka Pak Lurah sampean kena flu ya apa? Nggih, batuk pilek Batuk batin. pilek. Ya kemarin juga demam tapi alhamdulillah kula saged cuan mriki dengan lumayan sehat tapi kita untuk bideng-bideng, Pak. Mboten napa-napa. Bintang sithik ra apa-apa ning sing penting metu suarane. Nggih. Sowan ana lapangan sumringah, alun-alun sumringah. Nggih, luar biasa sekali penontonnya. Banyak seperti lautan manusia ya, Pak. Betul. Nggih. Luar biasa dalam rangka bersih desa iki Nduk Cahyu. Nggih, bersih desa Prajegan. Prajegan. Desa Prajegan. Heeh. Kecamatan Sukorejo. Kabupaten Ponorogo. Alhamdulillah didoakan semoga warga Prajegan Sukorejo semuanya dibarengi sehat walafiat, dilancarkan rezekinya nih Bapak Ibu ya. Amin. Pokoknya doa terbaik nih Pak. Dan diucapkan sering dalu kanggo sedaya para tamu undangan. Kamu ya Pak. Ya ora apa-apa. Sing penting metu Nduk. Kamu nih Pak Lurah nih. Wow, alhamdulillah sampun diparingi tempat transit buat istirahat Pak. Oh ngoten. Teng pundi? Datang dalam ikon Bapak Lurah. Oh ngoten. Nggih siap. Ya, saiki wis beranjak dewasa ya Nduk sampeyan. Alhamdulillah. Gede tenan dari iki. Nalika sampean ketemu karo Pak Kangko pisanan kan ora semene iki cilik lho. Ini segini, yang sederhana nopo sak sogo untung. Oh, sasok untu. Kayak awakmu kelas piro ta Nduk ketemu karo bapak kae? Kelas 3. Niko awet nyinden, niko awal nyinden diberiakan panjenengan. Kelas 3 SD. SD. Saiki kelas piro saiki? Saat niki kula kelas 2 SMA. Kelas 2 siapa? Nggih. Wah, iki. Kamu tuh mau dereng salim Bapak. Boleh mau mangan ki rada akeh ngono. Lah nggih to. Kita sama temorono. Pripun? Sawang gorengan kaya triplek lho. Mangan sing rada akeh kita tetep berisi lho. Nggih, rasane nopo nggih Pak nggih? Dablek mangane akeh. Wis. Kudu dablek bisa. Oh iya betul dablek sih. Oh iya. Luar biasa. Ah, saiki wis bersinar ya. Luar biasa, tekan ngendi-ngendi ya. Paling sering panjenengan Bapak. Wis duwe pacar urung? Belum. Oh belum. Syukur. Aku krungu-krungu enek isu-isu kok duwe pacar dalang kaya ojo. Ya iya. Iki ora apa-apa kok. Dalang iki jodone ya sinden kok. Biasanya ngoten ya Pak. Iya to, Pak Kangko ya bojone ya sinden bojone. Tunggu leh tutup. Hari ini jangan keluarga besar derek ya Pak. Nggih, nuwun iki. Ya anak wedok, Mbak Tata, Ragile. Nah, yo melu kabeh. Ngatur kok bawa pelok Nduk, saurunge lelagon saka BPD Desa Prajegan. Nyuwun lelagon Kusuma Wijaya, Loro Jonggrang, Trisno Wananggono. Kagem Pemdes so Bapak RT RW masyarakat Prajegan tansah guyub rukun bangun desa saking BPD bawa nono rakyat sedilo kita suara musiknya.
kok ditibakne Kusuma Wijaya. Ah. Apa? Midang sari nggih. Boleh, boleh. Manong. Wah. Nah, cocok nek sing nembang sampean tembang perkara kasmaran. Ya. Rada ngempet sithik ya, Nduk. Nggih. Ora apa-apa. Kita kok suaramu rada metu bindeng-bindeng sithik ora apa-apa. Nggih, ngapunten nggih Pak nggih. Oh, ora apa-apa. Wis tak utuh mangkan bayaranmu ora mungkin dipotong. Aku manggongi ke bar goro-goro medun yo ora dipotong karo sing anggap. Amal bengi awakku panas ngono lho. Wayangan wonten Purwodadi awakku panas besi. Ah, iki berarti infus nama Rongjang. Alhamdulillah wis rada penak awake. Ya, terus. Iki ana bebunga saka BPD Desa Prajekan. Iki nyuwun lelagon telu, iki menehi bebungah wujud duit 250.000. Oh nggih. Saking sini Bapak. Saking BPD. Nah, Desa Prajekan iki ngono. Nah, lakonan iki bisa. Oh, kami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya minta gending tangan nengati kami tujukan kepada panitia dan segenap perangkat desa, lebih khusus kepada Mbah Lurah Timbul. Semoga Prajekan tetap jaya di udara. Wassalam. Saking penggemar wayang kulit Wahyu Dianto Bukuh. Ya, jaluk gending tangan nengati. Iki mau saka BPD jaluk lagu Kusuma Wijaya Roro Junggrang Krisna Waranggono 250.000. Ya. Kanjeng iki jaluk lagu kangen ning ati ora nganggo duit rasa dipinangkani gitu. Apa-apa kangen duit ora jalan. Dari perangkat desa Prajekan nyuwun sesi Demak Brajakan Banyuwangi pepiling gunggung asmara. Wah ya ana duwite ya iki ana. Ya iki kaya iki. Lu. 500.000. Iki sing jaluk lagu rene duit iki ana masa iki. Mate habis ora biar man yo nggih. Kalau lebih sih ditambahin meneh 100 masyaallah. Ya desa amplop Kak. Kalau bisa wonten lisan lho. Saking Sono Keling Kepala Desa Tunggur. Saking Mbah Sono Keling Kepala Desa Tunggur nyuwun gending samping gunung kagem sedaya Demang sekecamatan Sukorjo ugi warga Prajekan nggih Pak Lurah saka Desa Tunggur iki ya mene duit 250. Nah, pun ganep setunggal yuta. Pun boten sah repot-repot Pak Lurah perkara lagu wau dilalekne mawon niki pun boten sah yuta. Tambahi beneran. Terus yo. Besok kapan
besok kapan keterangan ya rada ngempet-ngempet sithik ya yo jenenge gorokan ki rada sulaya ki nyuwara ya rada sesuk gek bapak ning ndi sampean tanggapan ning ndi sesuk ini datang daerah Kediri mawon bapak yo ning Kediri ki sesuk oh nggih wonten ing Dungus Kunjang Kediri sesuk oh nggih minti kita jenengan mau tanggal piro 5 oh iya tanggal 5 kali tanggal 6 nggih aku lali nduk aku tapi kapan berarti mboten pancen yo lalen wis tuwek ya terus umpama nona manong tanpa perahu sasakura jenengan untuk mriki to Pak wah telu daleme nah matur nuwun penggemar berat kan nduk tang pundi Bapak? Iya, sing aso Oh nggih, tapi pundi Bapak? Pak Dion Madiun Madiun yo Oh Pak Santo kira Santo Asmoro Santo ya nuwun Nyidam Sari As Nidam Sari As Pak Lurah panitia yang ngersakne campur sari ya dipinangkani ya ana sing nyuwun campur sari ya disembadani ana sing klasik ya disembadani heeh tanggal 8 Somben ning Sambit ora ngersakne campur sari ya siap yo lagune Kusuma Wijaya ya Nduk gamelan plus musik ngono ya coba kaya apa yo Kusuma Wijaya atur Bapak BPD ya yo Terima
yuk, nah yuk. Luar biasa. Ngapunten nih Bapak, kalau boleh saya makan sebenarnya. Oh, buatan puji wong. Ya, nah.